Dulur alam rasa iki aku mbek bolo-bolo kate nuju nang lokasi nang watu gaib sing ana desa Banjararum Borowanggung. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu dumateng bolo-bolo, dumateng derek-derek. Salam rasa, monggo niki kali rencang-rencang kula badhe ngungkap sejarah wonten watu gaib. Watu ini pun kapanu muncul, kapanu boten, niki mangke kula ungkap kali derek-derek kula. Monggo sareng-sareng njenengan ngikuti perjalanan kula kali derek-derek. Monggo. Lalu apa Mbak? Siapa ya men? Aku buta Aku nek kepingin rutok Mbak. Buta ijo ya men? Oh iya. Sakurungi jaluk sepuro lek ganggu ya. Aku nek ambek bolo-bolo ku iki kepengin ro apa tancene ono watu ndek kene watu gaib lah. Watu ini wis pecah. Iki dulur-dulur iki jarine Mbah Buto iki watu ndek kene iki wis pecah. Iki watu iki teko ndi, Mbah? Teko Arjuna. Iku ombone sak piro, Mbah? Oh, 3 meter. Sak gedok lurus setengah meter. Oh iki watu ini jari mbah iki watu ini lurus setengah meter. Iku sih dewi ora iso ngarani puter lonjong kota ro kota seketika ora seketika watu iku kena sing iso ngarani aku dewi ora iso iso pecah. Iki sing pecah sapa mbah? Panglima golongane pas perang. Pas perang biyen, Mbak. Pas perang biyen ta ya, Mbak? Pas perang biyen. Iki ana watu iki. Wis suwe apa? Tau kira-kira tahun piro? Pirang abad kira-kira, Mbak, saiki? Wis ora iso diitung. Ora iso diitung. Iki sing manggon ndek kono sapa ae? Ku sampean to. Buto ijo. Oh iki ternyata watu ndek kene iki tibakno sik jaman biyen sik waktu perang iku dipecah dibom karo jaman-jamane sik perang ambek Londo. Iya, Mbak. Di kene sing manggone nek sampean tok ah. Berarti wis umur sampean wis tuwa ya. Kira-kira pirang ewu tahun sampean ono kene? Wis sampean jidik kene. Tapi sampean gak tau ganggu sapa-sapa ndek kene, Mbak. Apa jenenge jeneng sampean Buto Ijo? Buto. Buto ngono to. Geduk Buto Ijo ngono. Sampean gak gelem. Sampean asline wis ono kene apa? Sing karo watu tok arjo kono langsung dibom kaso beranda. Oh, watu iki dulur-dulur salam rasa. Alam rasa dadine watu ndek kene iki
pecahan tekok Gunung Arjuna. Dadi ana kesinambungane karo watu kembar sing ndek iku Mbah, ndek Sumber Sari. Dadi ana hubungane watu kembar sing ndek apa ndek Gunung Sari iku. Iya, Mbah. Tadi bener berarti ndek kene ono watu gaib to. Oh, kuburan sing ndek kene. Iya. Dadi kegolongane kuburane londo sing iku ya. Londo karo bangsa-bangsa Jawa ya. Ndek kene jare apa sing kaya wong-wong cerita di kuburan kene sing surem iku ana apa nih Mbak? Kuburan Borobudur. Oh, iku kuburane londo kabeh. Oh, ya kok pisan bae. Dadi kuburan iki, kuburan Rakopi. Iku ya kuburan londo yo. Oh, kuburannya londo. Tadi ini dulur-dulur alam rasa. Tadi sing embong di sebelah iki kira-kira ono 100 meter iki kuburannya londo. Londo mek wong Jawa. Terus Mbah. Sing duwe rogo iki sapa? Dhe omahe sapa, Mbak? Sopo jenenge di Jegal? Terus wong wedok sing ndek omah sampean dijegal. Oh, sing klebone Nurul. Iya, Mbak. Musuh aku. Dadi ndek kene iki lek waktu mung Oh, iya. Kak wis. Apa dadi ndek kene iki sing watu iki munculnya apa dino-dino tertentu apa ya apa Mbak? Watu iku kadang muncul kadang orang anu dino ya. Ora dino iki tertentu, dino iki sewaktu-waktu muncul ngono. Tapi kabeh wong ora apa gak? Kan sing ngono. Tapi wong tertentu tok Mbak sing ngono. Oh, gutuk watu iki. Oh, bro. Oke, iki berarti kanu sing ngeru iki ya. Iya, Mbah. Wis, informasi ini aku matur suwun, Mbah, ya. Ya. Wis sampean mulih ya. Ya Mbak? Mbak Buto? Iya kak wisan. Kak wis. Wis. Mbak, wis matur suwun ya informasi ini ya. Mulia ya. Cek ngasur regane, Mbak. Wis ngati sampe nomane. Ono sing ngati sampe nomane? Oh ya wis.
singkatnya mlebu sampean kon mlebu wis. Sopo mbah sing ketemu mlebu? Sing gak gelem sapa? Oh, gak gelem. Sopo iki sing ketemu mlebu iki? Arep wedok iku ta? Ratu yang mau betul eh. Ya wes, siapa yang kata melebu nggak? Sebenarnya melebu. Ya ya. Ini bener dulur-dulur alam rasa di gini ku anjir ada waktu gaib tapi munculnya gak iso ditentok lo kapan munculnya cari Mbah Buto ya Mbah sampean mulai wis. Iya, kenapa, Mbak? Sokor cinti watu ke desa ini. Sokor dikini orang bubur. Wih, jokor dikini ya? Sokor dikini orang bubur. Iki Mbak Buto, Mang, ya? Siapa yang katanya melebu menenang robohnya hari ini? Atau lu ganti menenang aku, Rakel. Tuh. Iya Mbak. Iya. Nasi menungso. Karo kaya makota pake siko. Iku sing penting nyare. Karo ngajak putih kaya sore kati menungan doa. Kati menungan orang patah ini. Iya wis kaya iso. Wis Mbak yo. Saya mulai yo. Apa yang disampai namanya? Sampai dupo ini ya ya. Ya wis. Sampai mulai dikit apa? Aku nyugur dikit. Sahabat alam rasa, benar-benar alam rasa. Iki Mbah Buto iki tarung yang di minuman ulo sing cocok bikin efek. Jadi iki lut iki Mbah Buto yang di minuman ulo sing cocok bikin efek.
gendut iki. Bener-bener alam rasa iki gendut iki. Babuto karo siluman uloi. Kalah mbak, iya mbak. Silumannya gak gelem lalu. Kalah mbak, tinggal ya, tinggal ini.